ماضه وابنهما والفاطمة لي خمسة بها حر الوباء الحاضمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة لي خمسة أضفي بها حر الوباء الحاضمة المصطفى والمرتضى وابنهما فاطمة اللهم أنت السلام ومنك السلام سلام فحينا ربنا بسلام وأدخلنا الجنة دار سلام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكصون فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. حاضرين والحاضرات رحمكم الله. Wonten ing ayat kepengger kita sampun dumugi dhateng kisahipun Kanjeng Nabi Musa nalikanipun sakbadanipun menang tanding kalian tukang sihire Raja Fir'aun sehingga sakbadanipun puniku kathah sanget Bani Israel ingkang somo iman dhateng Kanjeng Nabi Musa alaihis salam. Ananging kenyataan kata semekatan menika Raja Fir'aun lan sak doloni nggih punika kaum Kipti menika isih ora trimo sehingga kaum Bani Israel menika selalu tansah dipun tindas dening Fir'aun lan sak doloni sehingga Kanjeng Nabi Musa nggih bicarane anggonipun umatipun utawa kaumipun Bani Israel menika tansah sama sabar nyuwun pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala dipun tuntun kados mekaten kersanipun tansah sabar anggenipun netepi keimanan meskipun dalam dalam kahanan sing ora kepenak kados mekaten ditindas kalian Raja Fir'aun lan sak bolone. Lah sak menika kita lajengaken malih kados pundi kawontenan zaman sewau zamanipun Kanjeng Nabi Musa nalikanipun menalikanipun dumugi wonten ing manggen wonten ing kerajaan Fir'aun menika. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun ngaji. Bismillah niat ingsun talabul ilmi. Bismillah niat ingsun ibadah. Bismillah niat ingsun nglakoni perintah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharuna biha fama nahnu laka bimu'minin. Wa qulu lan padha ngucap sapa alu Fir'aun wa hum al-Kibti. Nggih punika Raja Fir'aun lan sak bolone menika adalah kaum Kibti. Do matur, do ngucap kabeh kaum Kipti adalah Raja Fir'aun dan sakbolone matur atau nggih matur li Musa alaihi salam. Wonten ing tafsir dipun sebutaken menika Raja Fir'aun dan sakbolone adalah kaum Kipti menika matur dhateng Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Dados Raja Fir'aun menika kaume kaum Kipti, Nabi Musa menika kaum termasuk Bani Israel. Sehingga sadaringipun Kanjeng Nabi Musa menika dipun utus dening Allah Subhanahu wa taala, kaum Bani Israel menika di bawah kekuasaan kaum Kipti. Sehingga ditindas terus. Sehingga temurunlah Kanjeng Nabi Musa kangge bebasaken umatipun kaumipun inggih punika Bani Israel. Mahma ta'tina bihi min ayatin litasharuna biha fama nahnu laka bimu'minin. Mahma ta'tina semongso-mongso nekani sirok ing kita bihi kelawan mahma min ayatin saking ayat litasharuna krono sihir siro ing ingsun kabeh biha kelawan ayat fama mangko ora ono utawi ingsun kabeh laka marang sira iku bi mukminina
podo iman kabeh. Wonten ing ayat sadaringipun bilih kala wingi pun di singgung sekedhik bilih sabadanipun kawontenan kados wingi nggih kathah kaum Bani Israel ingkang somo iman dhateng Kanjeng Nabi Musa, sehingga terjadilah perlawanan pertentangan saking kaum Kipti, saking Raja Fir'aun lan sak boloni. Sehingga nalikanipun terjadi pertentangan kados mekaten, ternyata Gusti Allah Subhanahu wa taala nurunaken ayat-ayatipun, nurunaken mukjizatipun kanthi dipun aturaken dening Kanjeng Nabi Musa. Diketokno ndi sing hak, ndi sing batil, sehingga secara zahiriyah para kaum-kaum kaume Raja Fir'aun menika uripe sengsara. Merga napa? Merga ora iman dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Digawe urip ora kepenak. Walaqad akhadna ala fir'auna bisinina naqsim minas samarati la'allahum yazakkarun. Termasuk Raja Fir'aun lan sakbolone adalah kaum Kipti menika beberapa tahun, di dalam beberapa tahun nalikanipun Kanjeng Nabi Musa dipun utus dening Gusti Allah menika, kaum Kipti adalah Raja Fir'aun lan sakbolone diparingi ganjaran rupane rupane paceklik barang. Niki tujuane Gusti Allah supaya napa? Supaya Raja Fir'aun lan sakbolone menika do eling dateng kekuasaanipun Gusti Allah. Ternyata nang alam donya iki menungso iki ora duweni kekuatan apa-apa. Coba namung kekuatanipun Allah Subhanahu wa taala. Nikilah beberapa sampun dipun aturaken kala wingi sekedhik, dipun singgung sekedhik wonten ing ayat saderengipun. Lah, nalikanipun kawontenan kados mekaten, ternyata kahanan diwalik sing maune Raja Fir'aun iki iso berkuasa sakarepe dhewe menindas kaum Bani Israel. Setelah Kanjeng Nabi Musa dipun utus dening Allah Subhanahu wa taala, ternyata Raja Fir'aun lan sakbolone ganten kahanane, kahanan uripe iki diwalik dening Gusti Allah, digawe sengsara, digawe susah, lan digawe digawe abot penguripane. Lah, nalikanipun sadar atas kahanan susahe, kahanan rekosone kaum Kipti adalah Raja Fir'aun lan sakbolone niki goro-goro Kanjeng Nabi Musa diutus wonten ing tanah mriku, wonten ing kota mriku, niki Raja Fir'aun lan sakbolone adalah kaum Kipti menika do matur dhateng Kanjeng Nabi Musa, mahma ta'ti nabihi min ayatil litasharuna biha fama nahnu lakabi mu'minin. Semongso-mongsone awakmu nekaake tondo-tondo kekuasaan, ngetokake, ningalake, atau nekaake perkara sing gawokake. Litas harana krono sihir siro ing ingsun. Dadi anggepane Raja Fir'aun lan sakbolone nalikane nalikane ngrasakno kahanane niku rekoso, niku rumangsane ya disihir kalih Nabi Musa lan sakbolone. Nggih, rumangsani isih sihir mawon, padahal niku adalah mukjizat, ayat kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Anggepane tasih sihir mawon. Nak pancen isih arep mbok sihir terus, ya fama nahnu lakabi mu'minin. Mongko awake dhewe kabeh kaum Kipti adalah Raja Fir'aun lan sakbolone ora bakal gelem iman marang ira. Angklohane kados mekaten nalikanipun ngrasakno le urip rekoso, nalikane le ngrasakno uripe susah, niku isih nyalah-nyalahno Nabi Musa. Nabi Musa nak pancen uripku arep dimbok gawe kaya ngene terus, arep mbok gawe sengsara susah terus ngene iki, ya aku ora gelem iman, ora iso iman marang awakmu. Alesane ngoten, ora gelem iman. Lah, sak badane menika wonten ing riwayat
Fa'inda zalika da'a alaihim fastajaballahu lahu faqala ta'ala. Sa'badane Raja Fir'aun lan sa'bolone meniko ngangkloh rumangsani perkoro kahanan susah, kahanan rekoso niku kabeh digawe kalian Nabi Musa, sehingga Nabi Musa ya ora trimo kok isih diarani sihir. Wae iki piye to iki? Iki wong kok ora sadar-sadar atas kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga langsung ndonga dening Gusti Allah, Nabi Musa ndonga. Ndonga supaya ne napa? Supaya ne kaum Kipti adalah Raja Fir'aun lan sak bali menika diazab dening Gusti Allah, diparingi pelajaran kalian Allah Subhanahu wa taala. Lah dungane Kanjeng Nabi Musa menika langsung dijawab dening Gusti Allah, fa arsalna alaihimut tufana wal jarada wal qumbala wad dufadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Fa arsalna mongko ngutus ingsun Allah Subhanahu wa taala alaihim ing atase alu Fir'aun, ing atase kaum Kipti, kaum raja Fir'aun lan sak bolone. Gusti Allah nurunake at-tufana ing banjir bandang. Seketika nalikanipun Kanjeng Nabi Musa isih diremehno dhateng kaum Kipti, isih dianggep bilih kabeh perkara sing digawa dening Kanjeng Nabi Musa iku diarani sihir. Niki Kanjeng Nabi Musa ndonga supayane Gusti Allah paring pelajaran, paring azab. Azab sing pertama dirupakno dening Gusti Allah rupane at-tufana, rupane banjir bandang. Wonten ing tafsir dipun sebataken bilih banjir bandang menika niki ngebaki wonten ing omah-omahe kaum Kipti. Bahkan sing dileboni banyu omahe niku nggih mung omahe kaum Kipti tok. Kaume Raja Fir'aun lan sak balane tok. Saumpama kok teng mriku wonten omah jejeran, oh pinggire omahe wong Kipti, sing pinggir sijine omahe Bani Israel, sing kleben banyu niku kalian Gusti Allah ya digawe sing gone kaum Kipti tok. Sing pinggire ora ngopo-ngopo, banyu ora iso mlebu. Ananging banyu mlebune wonten ing perumahan atau ing omahe kaum Kipti, kaum Raja Fir'aun. Nikilah ngetokake bilih ikilah azabe Gusti Allah, endi sing hak, endi sing bener niku kados mekaten menika. Wal jarada wonten ing tafsir dipun sebataken bilih banjir bandang menika temurun nganti pitung dino. Pitung dino, awit dino setu tekan dino setu. Sehingga nalikanipun ngrasakno lho iki banjir kok aneh. Wong Kipti niki ngrasakno, lah banjir kok aneh, banyu kok mlebone nang omahe kaum Kipti tok. Omahe Bani Israel kok ora napa-napa. Sehingga ngrasakno judeg nggih wadule kalih Nabi Musa malih. Nabi Musa, tulung dongakno nak pancen awakmu iku utusane pangeran. Ikshif annal azab faqad sara. Nggih. Ikshif annal azab. Kanjeng Nabi Musa tulung, azab kaya ngene iki, rekoso kaya ngene iki mbok yo diilangno, dijalukno marang pangeranmu diilangke. Nggih. Sabadane Nabi Musa ndonga azabe kon ngilangke, fa in kasyafta hadzal azab aman nabika. Nggih. Janjine kaum Kipti, engko nak pancen awakmu iso ngilangi azab iki, azab rupane sing pertama nggih punika banjir bandang sing banyune mung mlebu nangkon kaum Kipti tok, mongko aku lan sak anak buahku kabeh bakal iman marang sira. Fa azalallahu anhul matar wa arsalar riyah fajaffatil ardu wa kharaja. Nggih. Sak badane
wong Kipti ini kodoh janji kados mengkaten kadening Kanjeng Nabi Musa, sehingga Kanjeng Nabi Musa nyuwun dhateng Gusti Allah dipun ilangi banjir bandangi. Bakdo diilangi banjir bandangi, udane wis mandek, terus ditekakno angin sehingga bumi ini garing. Ning ternyata bakdane niku sak bakdane banjir bandangi wis ilang, janji ne kaum Kipti menika ora di tepati malih. Lanu minu bika walanur silu ma'ak Bani Israel. Dikai pelajaran pisan nulayani janji. Wal jaroda lan walang pun wonten ing tafsir wa aqamu syahrun fi afiyatin fa arsalallahu ta'alaihimul jarod. Wis wow, banjir bandang wis mari, wis garing tanahe. Dikai waktu sewulan dening Gusti Allah ngerasakno kepenak fi afiyatin. Sewulan dikai kepenak dening Gusti Allah. Ternyata dinteni kaum Kipti menika ya tetep ora do gelem iman dhateng Gusti Allah. Sehingga kalian Gusti Allah diturunake malih azab pelajaran rupa walang. Nggih. Walang ditekakno, wabah walang niki ditekakno dening Gusti Allah dhateng kaum Kipti. Fa'akala zuru'ahum wa samarohum wa abwabahum wa siyabahum. Wah. Ditekakno wabah walang dening Gusti Allah, walange niki jan medeni. Ora mung mangan tanduran, mangan buah-buahan tok niku mboten. Mangan lawang barang, ya mangan pakaian, pakaiane wong Kipti barang. Wah, sembarang-barang dipangan mergo walangi jan wabah tenanan. Niki supaya ini nopo, supaya ini kaum Kipti menika do sadar pilih wonten kekuasaan sing luweh tinimbang kekuasaan yang menungso, yaiku kuasanipun Allah Subhanahu wa taala. Kersanipun do sadar, kersanipun do iman dhateng Gusti Allah. Ning ternyata nalikanipun ketekanan wabah rupa walang kados mekaten do nyuwun dhateng Kanjeng Nabi Musa. Do nyuwun malih, Kanjeng Nabi Musa, janjine kaya awal wau, Kanjeng Nabi Musa, iki kok ana walang, wabah walang kok medeni kaya ngene kabeh-kabeh dipangan, kabeh-kabeh dienteki. Iki jajal. Dungakno nak panjen iki engko ilang, ya engko bakal aku sak boloku bakal do iman, fil aqma aqama alaihi sab'ata ayyam min sabtin ila sabtin. Dikandakno niki nggih awit dina setu tekan dina setu, dadi seksone niku seminggu mangke ilang, diilangi seminggu mangke diilangi, diparingi sehat, diparingi kepenak selama sebulan mangke teko malih ngoten mah. Wal jarot lan walang, dadi walang niki yo ngenteki sembarang-barang. Akhire didongakno dening Kanjeng Nabi Musa, walang wabah walang niki yo diilang, dadi ilang. Ganti ditekakno angin dening Gusti Allah, angin niku iso ngusah walang-walang sing wonten ing omah-omahe kaum Kipti. Wal qummala lan pira-pira tuma. Wal qummala lan pira-pira tuma. Ai wa aqamu syahran fi afiyatin fa arsalallahu alaihim. Bon, wau walang wis mari, wis ilang walange. Dinteni sesasi kaum Kipti niki ora ana sing iman meneh. Sehingga kalian Gusti Allah diturunake azab malih rupane kewan malih, rupane tuma wal qummal tuma. Tumane nggih manggon sembarang barang, kabeh ana tumane, beras ana tumane, pakaian ana tumane. Nggih, nggon awak ya ana tumane, omahe ya akeh tumon lan sak pinunggalane. Lah pirang-pirang. Pun sami kados kala wau njaluk kalih kan Nabi Musa malih, janji malih nak ilang bekal iman, ning ternyata nggih mboten. Wa dhafa di'alan pira-pira kodhok. Pun
ditekakno wabah tumo isih urung sadar. Tumone wis diilangi dening Gusti Allah. Diparingi wektu sesasi ana kahanan kepenak ya ora eling ora njur iman dhateng Gusti Allah ning isih terus-terusan ngufuri dhateng Allah Subhanahu wa taala sehingga ditekakno kodhok wabah kodhok kabeh-kabeh ana kodhoke. Fakhrajam bahri mislal laili wa qafisyab wal atimah. Kodhok niki manggon tenggan pakaian ya manggon tenggan pakanan barang. Pripun le arep mangan nggih. Pun sami kados mau seminggu ana kodhok didongakno dening Kanjeng Nabi Musa, kodhoke ilang diparingi urip kepenak sesasi isih urung malih maneh. Wadama lan getih. Berkodok ditekakno getih dening Gusti Allah, kabeh-kabeh dadi getih. Banyu nonggon kali dadi getih, banyu nonggon sumur ya dadi getih. Dadi wong Kipti niki arep ngombe niku ya kepeksa, pancen angger dimek niku ten banyune malah getih ya kepeksa sing diombe nggih, sing diombe nggih getih niku wae. Ayatin hale dadi pira-pira ayat. Dados rupane azabe Gusti Allah sing diturunaken dhateng kaum Kipti enten 5 niku. Tufan wal jarad wal kumal wat tufati wat dam. Banjir bandang, walang, tuma, kodhok, getih. 5 niku wau niku dadi ayate bi dadi ayat mufassalaten kang den pertelakake. Dadi niki bener-bener ayat sing diturunake Gusti Allah Subhanahu wa taala sing bener-bener mufassilat mubayyinat la yakhfa ala kulli aqil anna hadhil khamsah min ayatillah. Iki bener-bener ayat saking ngersanipun Gusti Allah sing kudune nek wong iman iku iso mercayani bilih perkara azab aneh-aneh kados mengkatan menika wau. Iku la yakhfa an kulli aqil anna hadhihi min ayatillah. Kudune akal sing sempurna, akal sing sehat nalikanipun nampa kawontenan kados mekaten kala wau ana azab rupa 5 gonta-ganti niku wong ngantek ping 5 niku kudune nak akal sing sehat, akal sing sempurna iku iso ambil pelajaran bilih kekuatan kaya ngonten iku dalah mesti ora ana liya dalah kekuasaanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Fasolat ning gandeng wong Kipti lan wong Bani Israel menika ya wis ketutup atine. Fastak baru mongko podo gumede sopo alu Fir'on gumede anil iman biha wan ibadatillah do gumede do ora gelem iman marang Gusti Allah yo tetep nolak anggenipun kon ngibadah dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa kanu qauman mujrimin wa kanu lan ono sopo alu Fir'on iku qauman kaum mujrimina kang padha lacut kabeh. Misrina al azab. Do lacut kabeh. Do dosa kabeh, do maksiat kabeh. Mergo wis ditekani pirang-pirang. Pirang-pirang azabe Gusti Allah ternyata isih ora iso nyadarake keimanane kaum Kipti, kaume Raja Fir'aun lan sakbolone. Walamma waqa'a 'alaihimur rijzu qalu ya Musa da'u lana rabbaka bima 'ahida 'indak la in kashafta 'anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Israil. Walamma waqa'a lan nalikane tumiba 'alaihim ing antase alu Fir'aun apa ar-rijzu siksa. Apa arrijzu siksa, siksa sing rupane enten 5 kala wau, enten wabah pirang-pirang kala wau. Nalikane kaum Kipti ketekanan azab sing rupane 5 niku wau, qalu mongko padha ngucap sapa alu Fir'aun, kaum Kipti do ngucap, "Ya Musa, he Musa.
Ud'u lana ud'u mugi andungake panjenengan lana marang kita robbaka ing pangeran ira bima kelawan barang ahida kang kinaweruh kingkang kinaweruhan napa ma indaka kang tetep ing dalem panjenengan Mus panjenengane Musa. Nah niki sampun kula aturaken bilih nalikane kaum kiti raja Fir'aun lan sak bolone ketekanan azabe Gusti Allah setiap kena azab niku do ngucap atau do ngomong dateng Kanjeng Nabi Musa, ya Musa da'u lana rabbaka bima ahinda indak. Duh Musa, kahanan kok kaya ngene, mbok yo jalukke dijalukke marang pangeranmu, dongake marang pangeranmu supaya ini perkara sing ora kepenak kok ngene lek diilangi. La in kasyafta annar rijza, la in kasyafta lamun ngilangake panjenengan, panjenengane Musa anna saking kita ngilangake arrijza ing siksa, lalu minanna yakti temen bakal ngimanake kita kabeh laka maning sira. Janjine kaum Kipti nalikane ngemis jaluk pitulungane Nabi Musa kanthi kon ngilangake azabe sing tumiba marang kaum Kipti kala wau, janjine pripun? Engko saumpamane iki azab iki ilang, yo mongko aku lan sak boloku kabeh bakal teman-teman yekti bakal teman-teman iman temenanan marang sira. Walanursilanna lan yekti bakal ngecolake ingsun kabeh ma'aka barengi sira Bani Israila ing Bani Israil. Janjine pripun? Janjine mengko bakal iman, tur di samping iku ya bakal ngecolake Bani Israil saking cengkramane kekuasaane kaum Kipti lan raja Fir'aun. Falamma kashafna anhumur rijza ila ajalin hum baluhu iza hum yankusun. Falamma kashafna mengko nalikane ngilangake ingsun Gusti Allah anhum saking alu Fir'aun ar-rijza ing siksa ila ajalin maram wates hum utawi kaum Fir'aun iku balighuhu padha nekaake kabeh ing wates izahum nalikane ingsun ngilangi siksa utawi alu Fir'aun yang kusuna iku podong rusak sopo alu Fir'aun. Ning ternyata nalikanipun Gusti Allah subhanahu wa ta'ala nyabut dateng azabe kaum Kipti lan rojo Fir'aun kala wau dicabut janji-janjine kaum Kipti rojo Fir'aun lan sak bolone ora dodi tepati kalian kaum Kipti. Niki wis nulayani meneh. Fantaqamna minhum fa'aghraqnahum fil yammi bi'annahum kazzabu bi'ayatina wa kanu 'anha ghafilin. Fantaqamna mongko niksa ingsun minhum saking alu Fir'aun. Fa'aghraqnahum mongko ngeremake ingsun ing alu Fir'aun fil yammi ing dalem telaga, ing dalem telenge segara. Bi annahum sebab setuhune alu Fir'aun iku kazzabu padha anggara hake sapa alu Fir'aun bi ayatina mongko bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun wa kanu lan ana sapa alu Fir'aun lan ana sapa alu Fir'aun anha saking ayat iku ghafilina padha lali kabeh. Singkat cerita, sakbadanipun pirang-pirang pelajaran sing wis diparingake Gusti Allah marang kaum Kipti supaya nedo eling do sadar atas kekuasaanipun Gusti Allah, singkat cerita akhire kaum Kipti lan raja Fir'aun sak bolone menika dipun keremake dening Gusti Allah subhanahu wa ta'ala, dikeremake wonten ing segoro sekurun Gusti Allah. Fantaqamna minhum fa'aghraqnahum fil yam. Akhiripun
disiksa dening Gusti Allah, siksa sing terakhir yaiku Raja Fir'aun lan sakbolone dikermake wonten ing segoro. Sebab napa? Sebab alu Fir'aun, sebab Raja Fir'aun lan sakbolone lah dalah kaum Kipti menika donggor hake ayat-ayatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dong kelalekake dalah kalian ayat-ayatipun Gusti Allah sing maune do janji-janji jari nak wis ilang ilang rekosone bakal balik iman. Engko nak wis ilang ilang napa jenengane wabahe engko bakal iman marang Nabi Musa lan pangerane. Ning ternyata ora ora ditepati. Nikilah wis lali kalian ayati Gusti Allah, wis menentang kalian ayati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Donggorohake ayati Gusti Allah sehingga disiksa di kermake wonten ing segoro. Wa awrasnal qauman allazina kanu yustad'afuna masyariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Wa awrasna lan marisake ingsun Gusti Allah alqauma ing kaum allazina kang ana sapa kaum allazina kang ana sapa kaum kanu ana sapa kaum iku yustad'afuna padha den wilang-wilang apes sapa allazin masyariqal ardi ana ing pira-pira wetane bumi wa mawaribahalan ana ing pira-pira kulone bumi allati kang barokna kang wis amberkahi ingsun Gusti Allah allazi barokna haulahu allazi barokna barokna fiha ing dalem allati ing dalem bumi wa magharibah allati barokna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani israila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Bon sabadane raja Fir'aun lan sak kaume yaiku kaum Kipti kala wau sing wis disirnakno dening Gusti Allah, diilangno dening Gusti Allah mergo kekufurane, mergo maksiate dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Gusti Allah marisake tanah sing maune dikuasani dhateng Raja Fir'aun lan sak bolone niku diwarisake marang kaum sing maune sing biyene kudu dadi kaum sing apes nggih. Sing maune kaum Bani Israel menika adalah kaum sing apes mergo napa? Mergo ora duweni daya kanggo ngalahake kekuasaane raja raja Fir'aun, kaum Kipti. Tertindas, kaum tertindas. Sehingga nalikane kaum sing nindas niku wis ilang, bumine diwarisake marang sing maune dizolimi atau sing maune ditindas. Allazi kanu yustad'afuna masyariqal ardi wa magharibaha. Masyariqal ardi ay ardi Syam wa Misra. Tegese bumi Syam lan bumi Mesir. Bil khasbi wa sa'il iski wa magharibaha allati barokna fiha. Di samping iku bumi ini wis diberkahi dening Gusti Allah. Bumi sing diwarisno kanggo kaum Bani Israel sing maune tertindas saking kekuasaane Raja Fir'aun, bumine niku digawe bumi sing berkah. Bumi berkah niku antas kesepripun? Bumi berkah niku adalah gampang anggone murih rizki saking tanah sing dipanggoni menika. Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani israila bima sabaru. Wa tammat lan sampurna apa kalimatu rabbika kalimate pangeran ira kalimate pangeran ira al husna kang bagus ala bani israila ing atase bani israil bima sabaru bima sebab oleh sabar sapa bani
Israel. Wis tak niki sampurna apa dalah dawuh-dawuhipun Gusti Allah sing apik-apik kanggo Bani Israel, janjine Gusti Allah kanggo Bani Israel menika kabeh wis diwujudno, wis disempurnakno. Sing maune tertindas mergo ketekanan Nabi Musa njur gelem do iman, akhire dijanji dening Gusti Allah ya nak iman ya engko bakal entuk pitulungane Gusti Allah. Nak isih tetep sabar anggone iman dhateng Gusti Allah ya bakal ditulungi dening Gusti Allah. Mengko bakal oleh ganjaran sing gedhe saking ngersanipun Gusti Allah. Ha sakniki terbukti sak badane Raja Fir'aun menika wis ilang lan sak bolone wis dipateni kabeh dening Gusti Allah. Bumi ini wis kanggo wong Bani Israel. Wis digawe kepenak dening Gusti Allah. Wis sempurna saiki apa kabeh sing wis dadi janjine Gusti Allah marang Bani Israel, kabeh wis di ketokake, wis dituruti dening Gusti, dikabulake dening Gusti Allah. Sebab napa? Sebab kesabarane Bani Israel. وَدَمَّرْنَا مَا كَانَ يَصْنَعُ فِرْعَوْنُ وَقَوْمُهُ وَمَا كَانُوا يَعْرِشُونَ وَدَمَّرْنَا لَنْ غُرُسَ إِنْسٌ مَا إِنْ بَرَنْ كَانَ كَانَ أَوْنَا Apa kelakuan iku yasna'u agawi ima sopo fir'aunu fir'on وَقَوْمُهُ لَنْ قَوْمِ فِرْعَوْنُ وَمَا كَانُوا وَمَا لَنْ بَرَنْ كَانُ كَانَ أَوْنَا sopo fir'aun وَقَوْمُهُ iku يَعْرِشُونَ ngluhurake sapa Fir'aun lan kaume nggih pun akhiripun wis kabeh apa kekuasaane raja Fir'aun kabeh ilang kabeh wis kabeh diwalik diwarisake kanggo Bani Israel sing padha iman dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, iman dhateng Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتَوْا عَلَى قَوْمٍ يَعْكُفُونَ عَلَى أَصْنَامٍ لَهُمْ قَالُوا يَا مُوسَى اجْعَلْ لَنَا إِلَهًا كَمَا لَهُمْ آلِهَةٌ قَالَ إِنَّكُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ وَجَاوَزْنَا لَنْ nyabrangake ingsun bibani Israila kelawan Bani Israel al-bahro ing segoro fa'atau mongkong liwati sapa Bani Israel ala kaumin ing atase kaum yakufuna kang padha anjumenengi sapa kaum ala asnamin ing atase berholo-berholo ing atase patung-patung lahum keduwe kaum. Kalu padha ngucap sapa Bani Israel, ya Musa, he Musa. Duh Kanjeng Nabi Musa, ij'al mukian datesake panjenengan lana marang kula sedaya ilahan ing pangeran kama lahum kaya olehe iku keduwe kaum alihatun utawi pira-pira pangeran. Lah sakbadane kaum Bani Israel kalau diselametno dening Gusti Allah saking cengkraman kekuasaane Raja Fir'aun sing sakarepe dhewe. Bani Israel menika lak selamat, kaum Bani Israel mungkin lak selamat e lak mergo nyebrang segoro. Nggih, nyebrang segoro kanti Kanjeng Nabi Musa menika nancepake tongkate wonten ing pinggir segoro, segorone iso buka dadi dalan. Pun Bani Israel lan Nabi Musa iso nglewati segoro sing wis buka niku wau wis tekan daratan. Raja Fir'aun lan sak bolone ditutup atau tekan tengah-tengah dikeremake dening Gusti Allah. Pun wis janjane wis selamat kabeh ning ternyata nalikanipun kaum Bani Israel menika sedaya sampun selamat, sampun dosami iman dhateng Gusti Allah, wonten ujian malih, wonten coba malih kanggone Bani Israel.
Bani Israel dicoba dening Gusti Allah nalikanipun nglewati segoro niku wau, niku weruh enten setunggaling kaum. Dadi pas nglewati segoro niku wau weruh setunggaling kaum, enten kaum teng mriku sing didelok niku padha do nyembah patung-patung. Nggih, do duwe patung, do nyembah patung, do nggih pokoke do nyebyo-nyebyo patung kala wau. Sehingga enten beberapa kaum Bani Israel menika nggih tergoda, iki kok ana wong kok nyembah patung, nggih. Niki akhire enten sing matur dhateng Kanjeng Nabi Musa, "Ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha." Duh Kanjeng Nabi Musa, mbok yo awake dhewe kabeh iki yo digaweke pangeran kaya pangerane wong nika wau sing do disembah nika wau. Apa niki? Godaane atau ujiane wong arep iman niku kados kados mekaten. Pirang-pirang kalian Gusti Allah diuji malih kanthi weruh setunggaling kaum sing do nyembah patung. Sehingga kaum Bani Israel niki do kepencut lah, kae kok nyembah kok ana sing disembah. Ana wujude nggih. Wujude rupa patung. Sehingga nyuwun kalian Kanjeng Nabi Musa kaya gawekno pangeran Kanjeng Nabi Musa kaya kae, gen padha karo kae. Ning jawabane Kanjeng Nabi Musa, qala innakum qaumun tajhalun. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Musa, innakum sak temene sira kabeh iku qaumun. Sak temene sira kabeh iku qaumun qaum. Tajhaluna kang padha bodho-bodho sira kabeh. Lho piye to iki? Mong kaya ngono kok arep ditiru. Kaya ngono kok arep ditiru, kaya ngono kok dikepingini. Oh, berarti awakmu kabeh iku adalah kaum sing ora do ngerti, sing urung do mudeng, kaumun tajhalun. Inna haulai mutabbarum ma hum fihi wa batilum ma kanu ya'malun. Inna haulai sak temene mengkono-mengkono kaum iku mutabbarun, ngerusak apa ma barang hum kang utawi haula fihi ing dalem ma wa batilun lan batal. Ma apa barang kanu kang ana apa sapa haula iku ya'maluna padha nglakoni sapa haula. Inna haula'i mutabbarum ma fi ma hum fihi wa batilum ma kanu ya'malun. Ayil qaumul ladzi ya'buduna latilkal tamasil mutabbarun muhallakun ma hum fihi minad din ay anallaha yahdamu dinuhum dinahum angqoribin. Dalah nalikanipun wonten kejadian kados mekaten, wonten kaum Bani Israel sing kepengin tiru-tiru ngibadah marang patung kala wau. Niki secara tidak langsung adalah kaum menika mutabbarum ma fihi wa batilum ma kanu ya'malun. Niki wis iso ngrusak ngrusak saking apa pemahamane tiang-tiang Bani Israel. Jadi mempengaruhi nggih. Perilakune wong sing do nyembah patung nika wau iso mempengaruhi kalian keimanane kaum Bani Israel. Terpengaruh, terpengaruh kalian perkara-perkara sing batil. Padahal nembe mawon kidu iman wis langsung terpengaruh atas mengkaten. Inilah ujianipun Gusti Allah. Endi nuduhake wong sing bener-bener iman lan wong sing imane setengah-setengah. Qala aghairallahi abghikum ilaha wa huwa faddalakum 'alal 'alamin. Qala dawuh sapa Nabi Musa, aghairallahi anatah ing liyane Gusti Allah, abghikun nuprihake ingsun ing sira kabeh ilahan ing pangeran, wa huwa hale utahe Gusti Allah iku faddalakum usmu tamaake sapa Gusti Allah ing sira kabeh 'alal 'alamina ing atase ingatan sewa ngalam kabeh. Kanjeng Nabi Musa dawe namung ngeten, wis awake dhewe kabeh Bani Israel iki wis diselametno dening Gusti Allah, wis diparingi kepenak dening Gusti Allah.
apa yo awakmu iku arep golek pangeran sak liyane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa faddalakum 'alal 'alamin. Nggih. Wis diparingi fadl pirang-pirang dening Gusti Allah. Pisan iso selamat saking kekuasaane Raja Fir'aun, saking penindasane Raja Fir'aun. Sing kedua, wis diparingi warisan tanah saking kerajaane Raja Fir'aun, kabeh kon gunakake. Bahkan tanahe wis diberkahi dening Gusti Allah, nyambut gawene dadi rezekine gampang lan sak pinunggalane. Lah, wis kepenak kaya ngono kok arep mosok apa ya arep golek pangeran sak liyane Gusti Allah. Tentune lak nggih mboten. Nikilah pertanyaane Nabi Musa dateng kaume. Wa idz anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adzabi yuqatiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'um mir rabbikum 'azim. Wa idz anjaynakum lan nutura sira. Wa idz anjaynakum ay wazkuru waqta anjaina iyyakum. Doilingo Bani Israel sing do kepencut golek patung arep disembahan kowe doilingo. Idz anjaynakum nalikane nyelametake ingsun Gusti Allah ing sira kabeh min ali fir'auna saking keluargane raja Fir'aun. Yasumunakum padha merdi-merdi sapa alu Fir'aun ing sira kabeh su'al azabi ing alane siksa. Yuqatiluna matani sapa raja Fir'aun abna'akum ing pira-pira anak turunmu kabeh. Wa yastahyu anak-anak sing lanang nggih kados kala wingi. Wa yastahyuna lan nguripi sapa alu Fir'aun nisa'akum ing pira-pira wadon ira kabeh. Wa fi dzalikum lan iku tetep ing dalem mengkono-mengkono kabeh balaun utawi coba mir rabbikum sangking pengiran ira kabeh azimun kang agung. Bani Israel kabeh doilingo-ilingo biyen kaya ngopo kahananmu nalikane raja Fir'aun iku isih nguasani marang ira kabeh. Awakmu dadi ditindas, dadi siksa. Yasumunakum su'al 'adzab, dadi siksa kabeh. Wong Bani Israel niki ditindas kalian kaum Kipti. Wis ditindas yuqatiluna abna'akum. Nah ana awakmu duwe anak lanang yo dipateni ro kalian kaum Kipti kalian raja Fir'aun. Wa yastahyuna nisa'akum nak duwe anak wedok di kon dadi budak utawa kon laden. Kon dadi pelayane raja Fir'aun. Wis uripmu mbiyen kaya ngono iku dalah kabeh iku coba saking pangeran ira kabeh sing ageng, saking Gusti Allah sing agung. Mbiyen awakmu wis dicoba kaya ngono iku kalian Gusti Allah, lah saiki wis iso sobar kanthi nyekeli keimanan sehingga diparingi selamat dening Gusti Allah, lah kok saiki arep golek pangeran sak liyane Gusti Allah. Niku lak yo kleru, niku lak yo tentune ora pas. Wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum 'adzim. Mesti paringi selamat saking cobane Gusti Allah, kok saiki malah arep aneh-aneh. Wallahu a'lam. Kita lajengaken wonten ing pertemuan ngaji. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أفضل ذكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وفيها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين. حمدا نعيما حمدا شاكرا حمدا يوافي نعمك في مزيده. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكرم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالقدر وتنفرج بالكرب وتقض بالحوائج وتنال بالغيب وحسن الخاتم استسقى الغمام بوجه الكريم على الصواب في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك. ربنا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهدني واهدنا وفقنا الحق لترك المستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك الكريم وعفونا يا كريم وعفونا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرفة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن
وارحم جميع امه محمد بحرمه القران وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره بحرمه القران اللهم اجعل القران لنا في الدنيا قرينا في القبر منيسا وفي القيامه شفيعا وعلى الصراط نورا الى الجنه رفيقا ومن النار سترا وحجابا والى الخيرات كلها دليلا واماما بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين يا ارحم الراحمين اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلام وبكل جزء جزاء صلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين اللهم انصر سلطان وسلطان المسلمين وانصر وزراءه ووكلاءه وعساكر علم الدين واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين في برك وبهرك من أمة محمد عليهم أجمعين اللهم بلغ ثواب قرآن نور ما تلوناه هدية واصلة إلى حضرة سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ولأرواح أولاده وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام ثم لجميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين وتابعي التابعين له بإحسان إلى يوم جميع الملائكة المقربين ثم إلى خلق برباني سلطان الأولياء شمس القادر الجيلاني رضي الله عنه وإلى حضرة أولياء السنة بلغوا دينا في بلادنا إندونيسيا سائر الأولياء في العرب والعجم وإلى حضرة السلسلة القراء فسنخلصون حمالة القرآن العظيم العلماء العنصر في محمد سعدان السوفية المحققين وجميع طرق المعدام برفقها والمؤلفين بنشاد إنما كان عم الصديق المقربين عند الله جميع شيخنا من شيخهم ولمن أوصانا أوصاهم بالخير وجميع آبائنا ومهاتنا وأجدادنا وجدادنا وأخنا وأخواتنا وقربائنا من شيخ المعلمين أساتذة الحقوق الواجبات علينا ومن بنى هذه القرية من عمر بن صنفة في هذه الديار وهو من الأرواح جميع المسلمين والأسماء المؤمنين ومن أينما كانوا خصوصا لحاضر من كان أسمهم مذكرة في المقدمة اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اكرم نزولهم وسيم ادخلهم منور قبرهم واجعل الجنة مثواهم اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من حفار النيران اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا لهم اللهم انزل رحمة المغفرة عليهم ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات يا ايتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد ارحمهم ولا تعذبهم برحمتك أرحم الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين تقبل الله منا منكم تقبل يا كريم هدانا الله وإياكم أجمعين والعفو منكم ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.